Gawe, Mbak. Nek Kang Kapit malah nguni kan iki malah Mas Sambat kan dianak kan yang ngono dhekne masa undangan. Iki kan tak bayaran yo, malah Kang Kapit ngene ngono. Wus, cakemmu ngomong ngono, ngene ngono ndak sol. Ayo nek kok ngono. Jadi mineral lagi ditambahin untuk serapan. Kalau paham ini kan kok bayaran ini. Ragam. Jadi ini untuk serapan. Kita lagi ditambahin untuk serapan. Saya mau nih wes anu deh orang kok digawe kayak. Ini tumis blok deh. Ini tumis blok. Mau nih ngono beratin nih coba. Tapi kan apa pasti. Oh, kalau untuk ngomongnya aku aku dipas nganu pas lebare ku mbak Sol iki ngongkon aku wis aku mau aku kon melu memang sira manu kon ngitungi mangkoke piringe iki lho pas itu pasan oke ini kamu tunggu pas iku terus aku tapi meneng wae terus tak tinggal ngedeti. Aku kan melu ngewangi nganu itu. Kon melu ngitung berapa aku mau ngene. Terus aku ngene debit lah. Jumlah debit sing untuk seragam. Mbak kan ndak sol makin ngono. Aku mending ngono pe. Debit mending ngono pe. Nanti pas ngitung dulu. Saya ngomong satu terus sing ngomong. Ngitung dulu malah aku rak ngono rak arep. Saya ngomong ngitung terus. Aku ora ngono lek pas blok. Aku malah nek pawon kene lho liwat. Iku ono ngewangi sing kan ngitungi pedok mangkok ngono. Goleki. Terus aku ora ngimpo ora minggir terus aku ngene iki. Ora itu. Pas ngitungi gula. Pas aku ora arep malah nek dhewe ono ngono. Iku kalau kapan bayaran. Jarene. Aku malah ora ngomong pas ngitung gula ya ora mlebu gua. Wong aku lek ngene kan ono jutis kok. Wis kilo itu kok. Terus aku ngomong